Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun budaya Jawa rahayu salaminyo. Keparenga kula nepangaken diri kapribaden kula, tepangaken nami kula Muhammad Nurkolis, siswa saking SMP Negeri Kali Jogoroto Jombang. Badhe ngaturaken salah satunggaling sekar mocopat inggih menika sekar mocopat Dandang Kula Gedhong Kuning kaliyan ugi sekar mocopat Pangkur Malangan. Pramila para dewan juri sugeng midhangetaken. Sangkane ngarta yen tan prayogi ayu arsa sanadyan akata yen durung sang hayuwa satithik yen panuju den pakoleh amburu liring pangoleh ingkang sateranging kuku tuwin tawa wakasing wan yena kasap mringupa jiwa ngaurip ayu wong anakan arta sekar mocopat saklajengipun inggih menika sekar mocopat Pangkur Malangan. Batangan cangkriman ing wang tulung ana kadang awa koriyai ana petik ndase telu ana buta nunggang grobak kaki dalang yen mati tatan pinikul anak tebu tokol soco salawe sungute kang